kedaton miliwis putih agung hantiningrat Kanjeng Gusti Sinuwun Prabu Hamurwa Buwana Datuk Raja Diraja Wawagem Raden Mas Rahmat Musaim kadhiraken Sang Prameswari Kanjeng Gusti Kang Sebenari Rati Sekaring Bumi Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Menyanyikan lagu Indonesia Raya. Bopo Kusno kaparingan anugerah asma Kanjeng Gusti Panembahan Kusno
Ingkang kali Bapak Muhammad Al Fikri kaparingan anugerah semua Kanjeng Gusti Rat Niko Bapak Fathur Rahman kaparingan anugerah semua Kanjeng Gusti Ronggo Fathur Rahman. Ingkang kali Niko Bapak Sirojun Nurabah Niko Bapak Cahyo kaparingan anugerah semua Kanjeng Gusti Ronggo Cahyo. Ronggo masuk. Ugi sareng diri sareng ganti Bapak Muhammad Wasid Fuadi orang persiapan. Ugi Bapak Cahyo
sepuh dalah pini sepuh Kraton Malopati Agung Hadiningrat lan ugi para Bathara Sabda Prabu ingkang dahat kinurmatan, para nayaka praja lan ugi para sentana raja ingkang kawula hormati. Puja dalah puji sesanti dumateng Gusti kang hakarya Gus jagat ewan dene ing wekdal punika kita sedaya tansah kinaringan wilujeng widodо kalis ing sedayaning sambikala sahingga kita saged angawontenaken pasowanan wonten ing wekdal dinten Kamis wage malam Jumat, Kamis pon malam Jumat pagi punika sehingga kita saged anguri-nguri budaya tanah Jawi, anguri-nguri budaya Nusantara kanthi pangajap budayane Nusantara menika boten ngantos sirna. Mula saking menika monggo kita sareng-sareng manembah manuwun dumateng Gusti kang akarya jagat supados punapa ingkang kita kawula nuwun dumateng Gusti Prabu Sinuwun Amrawabwana Raden Mas Rahmat Muzain ingkang sinuwun ugi dumateng Kanjeng Gusti Ratu saha putra putri dalem ingkang kinurmatan, dumateng para sentana dalem ingkang kawula hormati, ugi para sesepuh bini sepuh duwin aji sepuh ingkang kawula hormati, ugi sedaya para hadirin ingkang hadir wonten ing mriki Kraton Malopati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng tansah muji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi kelawan rahmat serta hidayah kita sedaya diparingi sehat walafiat nirsambikala, dan mugi tansah pinaringan kinabulan sedaya hajat lan panyuwunipun sak mangke ngantos sak terusipun. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan keselamatan dunya ngantos temekane akhirat, amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala sedaya lelampahan lan niat kula panjenengan sedaya ingkang kanthi sae dipun paringi lancar mboten halangan napa-napa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah wa billah wa minallah wa ilallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahi ma sya'allah la yasudu khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah la yasudu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam. Fahayyina rabbana bisalam adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaka ya dal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wa na'udzubika min jahdil bala wa darki siqa wa su'il qada wa sanatil a'da. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Matur sembah nuwun, rahayu saking tumati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula banggaaken kairingan rahmat saking Gusti ingkang Maha Pemurah
dalu menika dipun paringi kanugrahan jawah dados tanek niku mangke. Rahayu kang pinanggih. Para sedherek praja ingkang dadi hormatan, khususipun ingkang nembe kemawon pikantuk anugerah gelar asma mugia panjenengan sami sedaya kemawon ingkang sampun mlebet wonten ing keluarga Kraton Malawapati Agung panjenengan kagungan hak lan kewajiban